terakhir Pak De mohon kesediaannya untuk menembang Jawa. untuk nembang Jowo Oh. buat kami di sini sebagai kenang-kenangan buat anak-anak di sini juga supaya sekalian mereka belajar kembali tentang budaya Jawa, tembang Jawa tentu akan menghangatkan suasana. Oke Mbak Melati, jadi Jawa itu adalah jiwa, jiwa itu hidup. Maka orang tua kita meninggalkan sesorah atau tetua itu bisa semacam tadi kita memberikan sesorah atau pengetahuan. Tapi ada yang dalam bentuk tulisan, tapi juga ada yang bentuk tembang. Nah, salah satu tembangnya adalah biasanya kalau anak-anak sudah selesai nyantrik di padepokan, sudah selesai itu harus kembali ke daerahnya, mulih mula niro. Bahasa Anda ada back to village. Nah, dan itu kembali ke desanya masing-masing. Tembangnya begini. Do kulo itu anak putra ningson sira kuwos wanci pisah lan jeneng ing wan ya kuwi neng arti becik sira aneng praja suwiteng narpati nanging tawekas sing coba kata teki. Maknanya Mbak Melati, duh kula putraning ingsun ya anakku. Duh kula putraning ingsun, sira kuwos wanci. Kowe iki wis wektune. Wis wektune, saatnya sudah tiba. Pisah lan jenenge wang. Pisahan karo aku minangka aku gurumu. Nggonmu nyantri, nggonmu nyantik neng padepokan utawa nggonmu sinau neng pamulangan. Nggonmu minangka dadi sujana kang sarjana. Mula wis rampung, wis tamat, mula sira becik sira aneng praja. Praja iki negara. Mula kowe bali neng praja, gandeng kowe iki anak negara. Bahasane warga negara yang di mana Anda tinggal. Walaupun kowe ora kudu dadi pejabat, mergo mbangun negara ora kudu dadi pejabat. Ning dadi awakmu sing ana manfaate, ada gunanya kepada lingkunganmu, ada dirimu sendiri.